Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Setunggal Karanganyar, ingkang kula urmati Bapak lan Ibu guru saha karyawan lan karyawati SMA Setunggal Karanganyar, lan ingkang kula tresnani siswa lan siswi SMA Setunggal Karanganyar. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing wanci menika taksih kepareng nugraha kawilujengan dumateng panjenengan sedaya saha kula. Ing dinten menika kula badhe ngaturaken sesorah kangge mengeti Dinten Batik Nasional ingkang kaleresan tanggal 2 Oktober 2019. Kula lan panjenengan sedaya sampun sami sumerep. Indonesia niku kawastanan nagari maritim ingkang gadah pulo kang kathah. Mila wernanipun kabudayaan Indonesia uga kathah. Salah sawijining kabudayaan Indonesia yaiku kabudayaan Jawi arupa batik. Batik asalipun saking tembung ambatik, kependhet saking tembung amba ingkang artosipun wiyar utawi nyamping, lan tembung titik utawi matik ingkang artosipun andamel titik-titik. Batik sampun wonten kawit 2000 taun rumiyin. Anggene andamel batik saged dipun tumindakaken kanthi dipun serat, dicet, diprint lan sapanunggalipun. Batik gadah jenis utawi corak saking daerah penghasilipun. Umpaminipun batik tujuh rupa saking Pekalongan, batik Sogan saking Surakarta, batik Megamendung saking Cirebon, batik Lurik saking Yogyakarta, lan sapanunggalipun. Kathahipun jenis utawi corak batik saking daerah penghasilipun menika nggadhahi artosipun kiyambak-kiyambak. Batik dados budaya ingkang dados sawijining pusaka saking para leluhur ingkang boten saged dipunilir ginipun. Lan batik dados warisan asli saking Indonesia. Mila kula lan panjenengan sedaya kedah saged ngreksi batik supados batik boten diakoni kaliyan nagari liya. Kula lan panjenengan sedaya uga kedah nglestarenaken batik supados batik boten punah. Nglestarenaken batik pancen boten gampil amargi kabudayaan manca gampil saged mlebet lan nguturake kabudayaan Jawi yaiku batik menika. Monggo kula lan panjenengan sedaya sesarengan nglestarenaken batik. Kanthi nglestarenaken batik, mugi-mugi salah sawijining pambudidaya kangge nglestarenaken kabudayaan Jawi. Cekap semanten anggen kula matur, menawi wonten kelepatan atur lan salah bawa kula nyuwun agengipun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.